Hei Mbak Yus, sampe gak jupuk rapot ta? Jupuk rek, Avans jupuk. Oh, enak yo. Aku juga enak aku mau tetep Mbak Farida. Lah apa gak ada aku emang? Karo aku lek sampean wis budal njoko. Gak apa-apa doain. Iya wis. Assalamualaikum. Salam. Ini rapote. Kok cepet Van? Lek aku ngono to the point mah gak koyo mama leren ngobrol sik. Tambah Tante Farida mah ngomong gak mari-mari. Ono ae sing ditakokno gurune mah. Lho Van, kudune lek awakmu urut Tante Farida, omonge wake nang gurune kan sakjane malah dhek semole dhisik Van timbang awakmu. Lah kok iki awakmu sik sing mole. Apane mamano mung dilanjut kok ngobrolin ning ngarep kelas karo mak liyane. Kancane lek musuh mak-mak ruwet gak mari-mari. Ya sama aku tak istirahat sik mah. Oh iya, wes nang istirahat kono. Aduh, ngene iki gak ero mulene jam piro yo, dhek cangkruan. Iya, pancet ae. Stanteni ning omahe lah ngono, Mbak. Ya. Kes gak ero mulai jam piro dhek. Balik saya ya, Mbak. Ya.